Pun poro kadang-kadang saking ngaturaken DJ tarian topengir semoga. Kalau orang itu lewat.
sinyor. Hey, hey.
Oh.
podo olahraga supaya badane rasa sinami maca irang-irang kawula ingkang miturut agama. Ayo pro kaum muslimin muslimat serta pemuda fatayat podo giyatno anggone menghormat areng miyosi Nabi Muhammad. Ayo pro kanca podo olahraga supaya badane rasa sinami maca irang-irang kawula ingkang miturut agama. Oh,
bari menang di dunia pada gagal. Biar demikian tadi penampilan dari Setia Tari Topeng Ireng.